karun den gawi. Najan jeneng sira kelawan ingsun kuwi wis jompo nanging isih darbeni katik dayane kang luwih kena manjing ning palagan yen to wis kasoran ya bareng-bareng ya Candrawati inggih satindhaipun Kang Mas Prabu Damarmoyo ing Bathara Sumelang sanget nanging Rama apa nggih ras badan niku boten keto sanget kok padaran kula sakit Rama lho mengko gek kaget perkara ana dayo iki arep nglairke lho ae kabeh kene padha nderek darah putri ya ditulung ya kono dikupadeke jumpang lho lagi wae anak Prabu Damarmoyo netepi marang darmaning satriya barengi lairing punang jambang Candrawati ana apa Candrawati kene wong ayu kepiye sing metine wong lairke nggone perang Sabil slamet tur putramu wis lair kuwi rak seneng atimu to wong ayu sedinipun kados ngaten Rama heeh ya piye nggih nanging akehipun rakyat Candrawati niku boten damel remening manah kula kaya ngono wonten ing kadipaten penting Rama lanjut Candrawati kleraken siponang kawujudan bungkus Rama bungkus iki piye kok ngate bungkus iki putuku bungkus samangke mlairamanipun mangertosi kados pundi menika Rama bojomu kuwi lagi ngadepi mungsuh mongko watak wantune wong wana segara kae ampyak-ampyak awur-awur ora nonton wektu mung goleki lenaning para satriya ing pengging mula ya Ger kowe mengko bakal diderekake abdi putri sumusul ana ing palagan ning pinanggiya karo pamanmu Rekyana Patih Bima Cili ya Ger ndak kanteni kekuatan lan sifat kandhalku saka keramat ing praja pengging ingkang kanggo ngayomi anakmu ingkang lair bungkus ya Ger sing ati-ati Candrawati ya yang wiji ingkang masisa jagat sak tedak turun kuwi ora ana kang cacat luwih-luwih nglairake kang wujud bungkus ya aku ra kami tegan marang kowe Candrawati tenono dus tenono
Let's go!
iso males. Ajos, males kowe. Ayo belum. Ngomong saiki. Jagone, Kang. Saiki aku sing males. Ah, jadi. Bejo minggir. Brengose untir, Kang. Brengose untir. Untir ok-ok brengose, Kang. Brengose sapa ora trimo iki, Kang. Lho, Kang. Ayo nekani kowe. Bejo minggir. Tak kencengane. Piye? Kencengan. Ojo kenceng-kenceng. Iya. Piye kowe sapa? Kowe karo kowe. Lho. Kowe sapa? Kowe karo kowe. Aja tanggung-tanggung. Ayo, belum. Ayo. Jos. Ya, Bang Nyung. Sing hati-hati ra ono kancam dhewe gudangi. Ijo, Jo. Ayo. Yo, one, two, diangkrik. Ayo kowe. Nguri. Ala sejo. Wes mau ngarep. Bas.
Aja kuwatir. Wah!
Bana. Kokol keselah-kelah. Gatel. Wah, kire pintere ngene, Cah. Wih. Dianane. Alah. Ora galak kita, dong ora galak. Ketok iki ora galak. Tak cekel sik. Lha iki ngene sapa iki? Oh. Iku aja, aja iku. Aja iki terus ah. Terus sampeyan kene wedi. Aja marono lho. Aja ya. Kita iki ora kereng kok. Ora. Ayo wis. Jane kok iso. Mesti aja ya. Ngono terus. Jangan aja. Jangan. Kowe kiri apa asu? Asu. Hah? Pasang kowe kiri apa asu? Asu. Nah, takone dong. Ngono ya. Yo, kiri apa asu? Asu. Yo kiri apa asu? Asu. Nah. Pisan kas, kiri apa asu? Asu. Lah kiri sapa? Kowe. Wah, nek kamu kiri. Ayo mesti tekan. Pedosku jaluk kawin, Dok. Cek lisik. Yo. Pedosku lanang. Dok. Aduh. Mana lo? Cek, ayo iki sampe.
kira nyangking sirahmu. Ah, bener. Ayo. Lakon mati di tanganku. Ayo toh, tamakno busana. Ditane kena panah gede kok. Kowe kena apa? Lho, kena panah. Sing kena apa? Ditane koprak-koprak iki. Wong sing kena weteng apa badak sebab penak. Waduh, kleru. Iki kudu kena panah blok-blok. Kena tombak. Tombak yo. Mati. Ayo. Kom mlebu. Dar. Bokok kowe. Ayo. Lho kira gelem suwi. Kowe dhewe sing bisa. Kowe lagi gelem suwi kae. Ora. Ayo. Pato. Sehat. Wah. Sumingkir ora kowe ae. Sakit. Mus ngono wae. Panah rumah sau kentau malah kena balaku dhewe. Lah iya, ora trima aku. Hah? Ayo, bener. Ora mong kowe dhewe. Nek kowe buta sing seti. Baca. Aja ket-kete wae. Ora wedi. Usah judu aku. Sawa, ning pusakaku. Pusaka di iki lho. Di. Aku. Sek. Pusaka iki. Apa kowe ora wedi? Pusaka kaya rupamu kok dhewe ora. Aja rupane, sing penting nak mandi. Iya. Lho. Ya ngono. Ya persis. Aduh, persis. Lah ya persis. Persis plak. Jare rene jek persis ora lha tak. Ayo kan. Lah, dinyala apa? Kowe sing ngecakno. Kowe aja terima, ayo. Ayo, dekodi. Alah. Ayo, aja guyu ambah. Pusaka mana medali sing duwe? Mantrane lali iki. Mantrane lali. Rapale lali. Lah rapale piye, Bah? Rene ngono. Rapale piye, Bah? Dungokno ya keri ya. Het centrehet. Mati kowe. Anak sapi jenenge Pedhet. Wis suwe. Nek kae mulo Mbah rene sampe. Yer iki mantra yo. Yo. Anak sapi jenenge Pedhet. Modal. Lara weteng jenenge mencret. Alah, wis suwe. Tangan soto. Ayo. Aku main ke aku. Ono peteng loro pancet. Lah peteng loro ya pancet. Ya wis suwe, Mbah. Iki mantra ge. Peteng loro jenenge pancet. Wong jumbul jebule kaget. Mojo wae. Wis kirepakno. Sing ada di sini.
Blem. Ayo atuh, musim layu. Mlayu piye kok delok? Wah, semane. Kurang ajar ya. Aja kakek sumber ketok saka kowe. Piye? Sawal kawujudan kuwi. Arep kawujudan apa kowe?
bari ngono. Alah. Cantik cah. Aku Mas. Mosek-mosek jake. Apa Mas? Lho iki udel apa sumur? Lho iki udel apa sumur? Kowe ketone ora udel kaya sumur. Lah iya macam katarak. Isin aku. Oh, Aduh Mas. Mas. Ngene-ngene nganti kotos. Apane sing kotos? Bu. Pilih dhewe. Masalah tenano sing metuntung yo. Lah Mas. Kotos lah. Iya. Ora iman. Aduh. Gajah yo. Ya, kotos. Mas. Aku betul main susuku. Aku terus kudu pipis aku Mas. Aku pipis. Wong wedok kok mbangkok ngene. Iya Mas. Rambutnya iso lurus sing ngene ya. Ora gumune Rambutku bertak selebokno salon Mas. Salon kecantikan. Iya, sip. Lah kok iso lurus bapakno? Iya, tak kaya wong-wong iku lho Mas. Kaya wong kene bapakno. Sing ngene merkul-merkul dadi lurus kuwi ta? Ya. Lah, iku tak jenenge Ribanding ngono Mas. Rambut yang buri badil. Iku lho Mas, kaya wong-wong iku lho. Lah yo sing ngene merkul-merkul. Iya. Dadi lurus. Iku juduri badil. Apa Mas? Rambut tak buri banyak didak kabeh kok. Piye? Bonding. Digenti ya Mas? Kok digenti? Ancen jenenge ya iku kok. Iku Mas. Dek, Apa Mas? kenalan kok ora? Wah, entuk to Mas. Entuk. Ora kenan. Ora ono cewek kok benang ngene cah. Kene cagenan. Kenan to. Tenan. Mas. Kok di HP apa ora Mas? Ya, ora duwe. Aja meneh bape, mobil lan duwe kok, duwe kok. Kodang aja. HP yo jelas duwe Iya ah. Mas. Nek duwe kene. Kok jalan nomorku apa ora? Iya. Penting iku sih. Catet ya Mas. Ya nomor piro? 081 Ya. Ora usah nomor lah. Piye Mas? Jenengku Mas. Jenengku Agus jenengku. Saiki cak. Macam-macam buya tak aplok bisa iki. Agus, pancene Agus ala kowe sapa, Dik? Aku Mas. Iya. Eka. Okana. Remasor. Alhamdulillah. Iku jeneng apa? Jeneng iki ya Eka sapa ngono lho. Lah kok Eka Okana Remasor iku? Ya kepijet tak piye kok. Iku dudu jeneng iku berat. Mas bener nak ngendap lho. Mas. Apa? Aku susuku kenceng Mas. Sing kok ngomong aku lah apa? Lah anakku 3 sasi ki urung emik ya Mas. Tenan. Aja becet kok. Aja ya. Piye Mas? Si Mita cilik ra apa-apa lho nak ami aku swecut. Atau gamblas-gamblas. Wah aku iki lho menawa gelem kancaku. Mik kuwi iki rasane macem-macem ya Mas. Tenan. Kowe cek. Mik kuwi iki rasane ana rasa arak Mas. Kowe gak kenan. Tak delok sok kene. Hah? Dake jajalan ayo ini aku njok. Ora ngono. Masa ana wong mintate mawon. Aku sih yo duduk ora ngalah gelem ora tau kulino mik no. Ora tau mik kowe. Delangane kok mik. Ora ngono. Tak sangarane kok kene. Ayo Mas, 1,5, 2. Ayo bilang pakai. Ayo Mas. Apa Mas? Rasane piye rasane? Anggur. Wih, rasa anggur. Rasa anggur iki apa? Tenang kok ora? Tenang. Ikut ah.
siap ya. Mas, Ora aku nang ngono geting aku. Mas, tak pikir kayak asu deh. Ora. Tenang aja, tenang. Kalem aja Mas ya. Tenang aja. Piye Mas? Oke, tangkep malah kena hirup. Ning ora apa tetep tak rasani. Rasani sik yo. Nang rasa apa? Iya, anggur. Aku jaga tak rasanan sik. Apa dong? Wi. Ayo, strawberry. Aduh, Mas. Kabar mi terus aku mbek gledakna lho Mas. Iki ambek mbok apano? Tak kuaplak lho dadah. Gentenan tak kenek. Mana? Ya Mas. Wah, kok kowe to? Ya aku sing kalah. Sing tuwa aku sing aja. Wah, aku sing kok. Aku kok. Sing dicah kita. Olahraga sih. Aduh. Aku makin tiga, Pak. Mas. Keparat kurang toto wani mancing jroning kamar Berantak candhet sing kok karepake nyantet parangan mergo nggonmu perang karo aku. Barengi angsruping sengenge di kahananing peteng nek nganti perang dibacutake ngiman kalamun akehing senjata padha nyasar. Nanging najan to iki tak candhet sesuk mbarengi pletheking surya perang diwiwiti meneh. Aja Cidra Damarmaya
dak cantik sisut abolu lenuh pangendamu yen pancen Candrawati ora kelongake gagrak rimah-rimah upul Sang Prabu ingkang garwa pancen rikala semono aku wis nate meling kalamun lairing ponang bayi ora ketang aku ana ing medaning perang kudu disusulake nanging nggon musuh-musuh lah kok malah tawang-tawang tangis ono kedadian anakku kena apa? Putra penjenengan kaujutan bungkus Kang Mas. Bungkus. Kaki Prabu, Dosa menapa ingkang kula sadhar? siramu ora dosa. Nanging menika anak kula bungkus wujudipun Rama. Dole. Prakara dumadi perang wajibaning prajurit. Senopati kang kudu ngurungkepi bumi kelairan. Luwe-luwe diramu kuwi pengayoman. Siji sawan bayi. Loro kena upatane mungsuh kanthi karti sampeka. Ganep kaping 3 kodrat. Mula ya, Nger. Ya merga kageting garwamu rikala diramar dening Prabu Gopala. Satemah tumus punang Jabang ingkang wancine kudu durung lair. Anakmu lair Jempina. Lair Jempina tegese durung wayahe lair, dhewekne wis metu. Mula ya, Nger. Iki. Sawetara nggoning susah ya digelar ya digulung wong pancen kan kawontenan ingkang kaya mangkono ora bisa disabili meneh. Ngaten. Bima cilik, kula sinuwun. iki ngene ya, kowe karo aku salah sawijining pujangga. Bayi bungkus kuwi ora mung kedadiane pengging bae. Akeh pralampita lan sanepa digambarake jroning wayang purwa, jroning dongeng. Ana kodrat ingkang bisa diwiradati sangka pambudidayaning Brahmana lan wong sing sok kulina petung ngerti marang rasa lan cipta. Mungguing panemumu kepiye Bima cilik? Awit saking pamanggih mewah kula nate ngertos wonten salah satunggaling criyos ing Purwa, wayang kulit. Iya. Rikala kapinuju Ki Dalang babar cariyos lairipun Bima Bungkus. Bima Bungkus ingkang kababaraken dening Dewi Kunti. Garwanipun si Pandu. Iya. Rikala Dewi Kunti mbabaraken wujud si Jabang ingkang bungkus. Sang Pandu duka yayah sinipi kados dene Sang Prabu Damarmaya. Nanging Sang Prabu naminipun pawestri. Ning dongeng apa ning ndi wae wong wadon ki ora ana nggon menang. Nyambel kurang pedes wong wedok salah, jangan kurang asin wong wedok kleru.
ngumbahi kurang resik wong wedok salah. Menawi nintingi dhateng kalepatanipun Piyayi Pawestri, ora ana papan kanggo menang lan leres. Mila awit saking menika, putra menika kanugrahanipun yang akarya jagat. Lah, kula lajengaken. Sang Pandhu duka yayah sinipi. Rumaos lingsing panggalipun si Jabang bayi ingkang wujud bungkus dipun bucal wonten ing alas Si Ganggrong. Oh, ana ing alas Si Grangga. Jawata mirsani saking kayangan Salendra Bawana. Salah satunggaling pikulun ing nami Narada, nggih Kaneka Putra. Edan kawelasan ningali dhateng Si Jabang ingkang kabucal wonten ing satengahing alas. Ingkang wujud bungkus. Ingkang wujud bungkus. Anjur. Utusan dhateng Gajah Sena. Oh iya. Lajeng pucukipun gading dipun pasangi tugi ketanireng. Dadi Gajah Sena nggunakake gading bisa mecah bungkus merga disusupi nganggo tugi ketanireng. Oh. Lah iki ngene ya Bima Dewi. Coba tulungono putramu si Candrawati merga lair bungkus. Ngupadya wujute tugi ketanireng. Mbok menawa srana kuwi bisa luar nggone sangsaya bayi kang ana bungkus ya. Kula cobi tak tanglet kalih Pak Tama. Oh kaya ngene.